Pesen edukasi, rahayu, salam sastra budaya. Pepanggihan wonten ing Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung, Nusantara. Ing kalodhangan menika badhe kaaturaken waosan sastra Jawa. Geguritan dening Sinarendra Krisna. Kedlarung embuh wis kaping pira lawase, srengenge anguk-anguk para esuk nglamuk, alon angslup pinapak sandya kala mangsa ketiga. Gilir gumanti ing wanci ratri tanpa rasa kapang kebak panandang. Lumraping ombak segara parang kusuma sakidule Yogya ora keprungu. Eduming pereng redi Merapi durung cukup ngedemke pangangkahku sing kladuk semongah. Pikiranku bundel cuntel, atos sing watu karang luweh kelang iki dluwang. Landheping pulpen ora pasah katamakake encering Mbak Cina. Ora kuwawa ngluberake beninge Tlaga Putri ing lembaran kitab pangumbaran. Rumpakaning tembung ora kaya rerangkening Gunung Sewu, guyub rukun samat sinamadan, rasa pangrasa luwih utama. Atiku ora gelem kaajak langen lan sesondera kaya mina ing kumbriji ing waduk Sermo. Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung, Nusantara. Geguritan dening Nur Rois. Keris wae. Le, opo awakmu ngerti bedane keris karo lading? Dununge keris iku ora landhep yen tetandingan karo lading. Ora bisa kanggo ngrajang apa meneh negor jejeging wit. Ora bisa migunani ing saking karya. Le, kowe kudu sinau. Kahanan wis ginaris. Keris iku perkara kang diwaris. Keris unggul ing sasmita sinandilaku. Dalane manungsa wis pesti beda. Ngeluk lan lempeng sarana tumuju ing pucuk. Pamor pratandha siji lan liyane beda.
Mula aja sarwa digebyah padha. Warangka dadi gambar sajroning jati. Mula eling lan waspada, kudu ngati-ati ngatur lati. Le, ora waton landhep bisa ngrajang sabarang. Sejatine suksma kang karep netepake nyumurupi ala lan becike. Njaga telenging rasa batining manungsa. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan Hayu Afang. Rukun rusun ngadeg bareng gumreget greget. Dudu perkara susah bungah. Srengenge gereng-gereng tan bisa nyengkerem sirnane rereget. Umpuk-umpuk omah ngrabuk aduk. Ngaduk nala tansaya numpuk ora gapuk. Ungkur-ungkuran tetep akur-akuran. Aling-alingan nanging tetep padha eling. Ngilingake bangun pagere bareng. Pager aling-aling pengkuh. Rusun kebak rukun. Padha rukun nyusun. Mikul ora kakean usul. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Sinarendra Krisna. Ngudar rasa rembulan tuwa mesem adol pengalem, mbebeda lintang kang lagi dolanan mega. Sliramu trimo nyawang kletere gegodhongan, karo ngenam rumpakaning batin kagubet panandang. Rembulan tuwa guyu adol pasemon, ndrabas rapeting jati ngarang nyunari tlaga wening. Angin midit rumesep jroning sepi. Swara jangkrik dumeling aweh pepeling. Tuwing katresnan sing dak gadang kalipyan nista tan kinira. Sliramu oncat ninggal prakara jangkepi gotanging ati kang kebak tatu. Belani tresnamu sing jebul palsu, menyang endi raga tumiba, menyang endi
takon dak gonto kendang kabuncang prahara kedung ombo. Rembulan lan lintang panggah bebeda mega. Sliramu uga isih ana ing kono, ngenteni wengi gumanti ratri, ngitung panalongso kang tambah dawa. Tak papak kanyatan sengara ini. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Hayu Afang. Benik yen dilebokake malah metu, iku benik. Katon metu tondo nutup wewadi, wadi kang pribadi. Dalan ajining diri barang cilik nanging aji. Yen ditokake malah mlebu ing alam peteng. Sansaya metu bakal tambah peteng. Benik cilik kang aji, kunci ajining diri. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Nur Rois. Lakuning karya. Ora kumawa ing laku, ora gumebyar nuduhake tilas. Nadyan bekas ing kawuri, kabeh padha mrangguli. Kasil karya nentemrake warga, tan pedhot nadyan abot, kanthi guyub rukun tetulung mring sakabehi. Ora kudu dipetani, kabeh mesti nancep ing ati. Ora bengak-bengok, iki asilku. Warga lan praja mesti wis gegulang karya. Tumrap pramisuwur, bantul iku pantes dadi kaca. Mantulake wayangan kang luhur, kanggo sapa wae milik pengen makmur. Tumuli labuh karyane warga, sengkut guyube pro pangembating praja, mung nurut sejatining laku, tinitah Sang Hyang Akarya Jagat. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Sinarindra Krisna. Mangajapo kapurba aksara Jawa.
kumandanging dirga melik lamat gugah pangimpen tak tilingaken ing talingan sangsaya sero keprungu ngreridu saeba endahe Wirama Caraka Walik wiknyan pangkon dayani manah bombong taling tarung punapa dene ngolelet ndadosaken sarwi jenjem sinaosa benten-benten ungelipun senadyan pinungkasan padha lungsi sauger tinulis sesarengan tuwajuh kapurba mangajaba pranyata edi suraos ingkang kawedal nanging menika cariyos mbiyen nalika taksih kopen rikalanipun aksara kilenan dereng pratah kaprah samangke carakan dados seratan aeng tumrap nem-neman aksara Jawa hamung minangka pajangan dereng tamat kepripun anggennya nyerat jalaran anggenipun nyemak rikala plesiran mlebet korining museum mung kapacak tanpa wantun nedhak mung kapacak tanpa wantun nedhak Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Hayu Afang. Semut. Dampyak runtut lakumu semut. Mlaku turut buntut. Gathuk padha sumaut. Katon rapi tata runtut. Mbok yo manungsa kaya semut. Meguru semut. Antri urut rasah nyikut. Yen ra kesikut rasah nuntut. Malah melu katut nganti kepentut-pentut. Jan ora patut, ora perlu dinut, manuta sing patut. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Geguritan dening Sinarindra Krisna. Ngrucat sandangan. Maneka warni wujudipun sandangan. Kang arupi mengkal suku
ngandhap pernae. Punapa dene wulu layar cecak sak pepete nginggil papane. Sedaya wau mengku mangajapa kang sayekti nyadong kawelasaning Gusti. Wignan pangkon minangka panyigeging cariyos. Pejah mawon kedah pinangku utawi salin rupa minangka tata krama. Tandha bekti ngluhuraken derajate ngasanes. Mekaten tumrapipun carakan Jawa. Wiwit Mardikawi nganti Sriwedari. KBJ tekane KAJ. Aksara Jawa kudu tetep lestari. Srana nguri-uri datan keri udur bener luput tiba mburi. Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara.